muga bisa urip tentrem mulya. Katulis lakon tresnamu ing tresnaku satembange saben kangen sliramu pancene rasa kari rasa kudu lilo terima dilakno aku nyane priya liya. Uyangku ngelayo ngambara kawan-kawan tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes eloku bebas milih ono pipi apa pancen tresno iki ra kudu duweni. Wis lilano aku kemas wis cukup lalekno lakon tresno iki bakal dadi cerita tresno ayo le goyang. Ora kerasa wis suwiku aku ora ketemu ketika atiku krungu suaramu wong bisa tetunggo warandono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Katulis lakon tresnamu geniklah tresnaku satembange saben kangen sliramu satembange aku nanging tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas hati. Uyangku ayo abara awan-awan tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes eloku brebes pilih ono pipi apa pancen tresno iki ra kudu duweni. Wis lilano aku sayang wis cukup lalekno Ora lilo, Mbak. lakon Tresno